Faslun utawi fasal fa innal lahna fil fatihati. Mangko satemene lali fil fatihati ing dalem maca Fatihah. Maksudnya Fatihah ya lahnan karana nglakokno ya hilu kang obah apa lahnun al makna ing makna batalat mongko batal apa salatuhu salate wong wa illam yahilu mongko lamun ora ngubah apa lahnun al makna ing makna sahat mongko sah apa qiraatuhu wacanan Fatihah falladhi yahilluhu mithla ayyakula. Jadi nalikane wong kok maca Fatihah terus kesalahan maca Fatihah itu mengubah makna karena lalai atau dilakokno tapi lagune malah mengubah makna sing dawa dadi ndek sing ndek dari dawa maka batalat salate dadi batal. Tapi kalau gak merubah makna, mongko wacanan Fatihah tetap sah. Falladhi yakhilluhu mithla ayyakula. Falladhi mongko utawi apa lahnun kesalahan yakhillu kang merubah apa ladhi ing Fatihah mithla ayyakula sepadane yen to maca sapa man an'amtu bidom kitai kelawan domaita au kasliha atau kasroeta. Jadi misalnya kalau ana maca keliru macane lajene kan an'amta ya. Tapi diwaca an'amtu utawa an'amti. Nah, ini kan merubah arti. Iya kana butuh wa iya kana nasta'in. Ar-Rahmanur Rahim Maliki Yaumiddin. Iya kana butuh wa iya kana nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta. An'amta 'alaihim. Kang paring nikmat sira artine kan. Tapi kalau dirubah menjadi tu malah kualik jadi an'amtu paring nikmat sapa ingsun. Berarti sira Allah berubah jadi aku, kan merubah mana? Atau an'amti. Nek diwaca an'amti artinya malah berubah jadi sira wedok. Jadi malah keliru mana artinya. Jadi misalnya kok maca Fatihah terus merubah makna kaya an'amtu dadi an'amta dadi an'amtu atau an'amti iku wacanan Fatihah tidak sah. Ayakula yen to maca sapa wong nasta'ina bi fathin nuni kelawan fathai nun dadi nasta'ina walladzi la yakhillu mithla ayakula atsaniyatu au kasliha atau yang kedua au kasliha kasroe nun nasta'inu dadi nasta'ina atau nasta'ini walau qala lamun maca sapa wong walad dhalin bidha kelawan huruf dha batalat mongko batal apa salatuhu salate man ala arjihil wajhaini ngatasé pendapat loro illa yang jizu anidodi kejaba yen to ora yen to apes sapa man anidodi saking maca makhraj dhad ba'da ta'limi yang dalam sawise belajar fayudiru mongko dadi udzur apa bacaan dhad. Ini misalnya kok wal nasta'inu ini mangko hati-hati. Nek wasal biasanya kita nasta'inu dinas siratal ora nasta'inah ora nasta'ini ini jadi batal salatnya keliru walau dhalin
belajar suwi saya gak iso maca dhad. Tapi tiba apa? Karena ketidakmampuane apa makhorijul hurufe ra iso dhad tapi maksudnya di dhad. Nah iki batal salate. Fatihah ini memang sulit. Makane kudu dikurokno maca Fatihah. Pokoke Fatihah sing penting. Misalnya jenengan kok durung mampu butuh belajar. Nah, ini belum belajar kok gak iso. Ya emang kemampuane ngono gak apa-apa, itu berarti udzur karena ketidakmampuan. Tapi ini karena tidak mau belajar, ora iso maca misalnya walaupun karena tidak bisa baca. Tapi ini belum belajar berarti faslun. Utawi iku fasal fa illam yuhsin monggo lamun ra iso bagusi sapa man al-Fatihah ing wacanan Fatihah qara'a monggo maca sapa man bi qadriha kelawan sekirane dawane huruf apa surat Fatihah min ghairiha saking liyane al-Fatihah. Misale kok gak iso maca al-Fatihah terus apale surat liyane iku oleh maca surat liyane selama belum bisa. Orang iso ngapi Fatihah daripada gak iso api, misal nek kok iso maca qul huwallahu binas oleh, tapi selama proses belajar daripada maca Fatihah kok salah gak iso blas. Fa illam yuksinu mongko lamun ora iso bagusi sapa wong saean suwi-suwi minal Qur'ani saeng Qur'an. Ata mongko teko sapa man minal adkari saeng pira-pira zikir kat tasbihi kaya maca tasbih wa tahlili lan kaya maca tahlil wa nahbihi malan seumpamane tasbih lan tahlil. Bi qadri ayatil Fatihati kelawan kira-kirane jumlah ayat ing Fatihah. Memang beragama ini kan sangat fleksibel. Misalnya kayak iso maca Fatihah sing apik, kok mampune mau iso surat liyane, oleh maca surat liyane sing dawane kira-kira sak Fatihah. Iki nek ra iso lho ya. Mau sampean nek maca ngene. Nah sing iso tetep. Jadi sing gak iso, misalnya Fatihah kok gak iso belum mampu sama sekali, iso maca surat liyane. Berarti maca surat dalam proses belajar. Misalnya kau maca surat liyane gak iso, kebangetan lah mohon lagi mlebu Islam. Sing penak lah maca tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah sampai kira-kira dawane maca Fatihah. Utawa maca tahlil, la ilaha maca salat iki ngono, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masuk ora iso maca surat Fatihah aja. Nek macane la ilaha illallah iku ya oleh sing lagi mlebu Islam ngono-ngono. Pokoke Islam ku enak asline. Orang iso maca apa-apa, maca tahlilan ya oleh sembahyang ternyata. Tapi coba terus no, ora maca tahlil sembahyang ke tahlilan ya. Sebelah. Terus wa illam yusinu mongko lamun ora bagusi sapa wong saene suwi-wiji. Minal adkari sing pira-pira zikir, sange kebangetane caca. Zikir ya ora iso. Wadaka karena sempit apa waktu anita ini saya belajar apa sini mergawene lereng-lereng mari ngono mlebu Islam tahu Islam tapi mau KTP tok gak tahu sembahyang Fatihah yo iso blas dikir ora iso kebangetan atau melok tahlilan cari Imam Nawawi waqafa meneng tok sekawak sapa kowe ngadeg ngono tok Allahu Akbar meneng waqafa bi qadril qiraati kelawan kira-kirane dawane maca Fatihah lumayan ka umum kari-kari rukuk wa tuzzi'atu lan sah apa salatuhu salate mando misale kayak iso blas iki mana cah blarah cah ngakune Islam KTP-ne ya Islam misale kok iso maca Fatihah gak iso maca tahlil lho gak iso ya pokoknya sholat Allahu Akbar utawa gak iso maca akbar ya pokoknya ngadeg ngono leren sekirane dawane maca Fatihah maca surat terus ruku
iku ya tetep sah. Kurang piye penae wong Islam. Pokoke sak mampune. Iki cocok karo doa Kanjeng Nabi iku. Idza umirtu bisaiin. Kalau aku memerintah sesuatu, nalikane merintah sapa ingsun saya ning suwi-suwi fa'tu bihi maka lakukanlah mastata'tum sekemampuan. Ra iso Fatihah maca surat liyane. Ka iso maca surat liyane ya dzikir mek tahlilan, salat oleh tahlilan. Misale kok maca tahlil ya ora iso jan mung kebangetan. Ya pokoke ngadeg ngono tok wis dadi salate. Kurang piye. Dipenakno kaya ngene. Sing ora tau salat nggak salat. Mesti wajib salat kabeh. Ana kira-kira. Ya ana. Sing nang duwe iso pelosok nang jero ora ana wong mulang blas daerah pedalaman kan akeh. Ya ana sing agamane Islam tapi durung tau krungu ayat-ayat blas. Ya iku oleh hukume ngono. Hukum Islam iku enak. Mangane ditakoni wong alim ya penak. Apa dadi salat iku misale ora maca Fatihah? Jawabane piye? Ora dadi ingkun ta'liman. Nek wong pinter ora dadi. Ingkun ta jahilan dadi. Nek goblok ya gak apa-apa dadi ae. Salat sembahyang apa ini goblok dadi. Enak dadi goblok wong pinter. Tapi goblok ora seteruse. Maksudnya kudu belajar. Ora terusane. Endi? Illam yakun lamun yen ta ana sapa wong farrata iku lali fi ta'limi ing dalam belajar. Fa ing kana mongko lamun ana sapa farrata iku lali fi ta'limi ing dalam belajar, wajibat mongko wajib apa la i'adatu ganteni salat i'adah. Dadi nek wong mau kok dijarak ora gelem belajar, mongko nalikane wis iso salate kudu diganti. Nek ra jarak gak apa-apa ya. Sing jarak iku malah dadi ana apa jenenge waktu belajar dijarno sampai pirang-pirang bulan belajar maca tahlil gak iso, maca Fatihah juga iso. Nah iku gak oleh. Nek wis iso malah kudu ganteni nek disengajarani. Wa ala kulli takdirin. Ane ngatasé saben-saben kemampuan mata tamakkana minat ta'limi. Waktu manggone saking belajar wajib oleh ngatasi mat apa ta'alimil Fatihati apa belajar Fatihah. Jadi wajib belajar Fatihah. Amma idza kana ana kalene ono sapa man yuksinu bagusi sapa man al-Fatihah ing Fatihah bil ajamiyati kelawan bahasa ajamiyah berarti selain Arab alam ajam. Wala yuksinu lan bagusi sapa man ing al-Fatihah bil arabiyyati kelawan arabiyah layat juzu mengarawan nang la kudu iman apa qiraatuhu wacanan Fatihah man bil ajamiyati kelawan ajamiyah bal wa bali utaiman ajizun niku apes kayati bil badali alamat karena kaya keterangan sing sedekar ngene-ngene mau. Jadi hukume ngono wong belajar iku. Ternyata ya penak fikih. Mangane nek ra roh dadi wong ra roh tambah penak. Sembayang kok meneng wae tanpa maca apa-apa. Ya mesti ra iso jare. Tapi yo kudu belajar. Nya dijar-jar nek gak oleh dalam proses belajar. Faslun utawi iki ku fasal. Huma ba'dal Fatihati. Ing dalam sawise maca Fatihah yang qra'u maca sapa wong surata ing surat au ba'da surati utawa sebagiane surat wadhalika sunnati la tarakahu saqat salatu wadhalika lamun wadhalika mengkono-mengkono sunnatun sunnat la taraka lamun ninggal sapa wong ing surah saqat mongko sah apa salatu salate wong. Maca surat itu termasuk sunnah. Tapi sunnah ayat. Wala yasjudu lan ora sujud lisahwi krana lali. Iki mah cuma batal Fatihah ya qra'u suratu au ba'da surati. Wa dalika sunnatin au tarakahu saqat salatahu wala yasjudu lisahwi. Aku ora sujud. Mesti enggak sujud ya. Apa keliru tulisannya?
Wa yasjudu harusnya. Misalnya maca suratnya kan sunah hayat. Saya ngira anak cetakan dia. Ini Pak Mato. Wala yasjudu. Wa yasjudu. Tahu Pak? Wala yasjudu. Surat. Kalau surat sunah hayat ya. Keterangan mungkin berarti wala yasjudu lisahwi. Ora usah sujud sahwi. Wa sawa'un lan padha kanat ana apa salat fardhotan iku salat fardhu au nafilatan utawa salat sunnah padha wae hukume walaupun salat sunnah atau salat fardhu. Wala yustahabbu lan ora den sunahaken apa qiraatus surat yang maca surat fi sholatil janazah yang dalam salat jenazah. Nek salat jenazah iku ora sunnah, maca Fatihah tok. Ala asokhil wajah ini yang atasnya luweh sahih wajah loro pendapat dua pendapat. Di ana kalau tamane salat jenazah mabniyatun iku den bangun alat takfif yang atasnya enteng. Salat jenazah itu gak usah nganggo wacanan surat, jadi hanya Fatihah. Mari ngono terus sholawat, mari ngono terus donga Allahumma ighfir lahu ighfir laha terus Allahumma la tahrimna terus salam arba'at takbiratin. Yang wedok gak tau melok salat jenazah. Kadang saiki keliru. Nek pas takziah akeh enten nggonku mriki wis apik. Nang masjid itu akhirnya wong kan karena apa nggone wudu enak akeh sing melok salat. Nek kula kadang salate ten omah. Nanti sing takziah akeh sing salat wong 10 ngono ya. Padahal sing gedhe ganjarane rene salate ora kok teko iku tok. Ganjarane gedhe malah salat fardu kifayah. Nah, nek salat jenazah gak usah maca surat. Tsumma huwa bil khiyari insya'a qara'a surati wa insya'a qara'a ba'du surati. Tsumma huwa bil khiyari kelawan pilihan insya'a lamun kersa sapa wong qara'a maca surat ing surat wa insya'a lamun kersa sapa wong qara'a maca ba'du surat ing sebagiane surat. Wa suratul qasirati utai surat yang endek Abdullah kulweh utama min qadriha sanging kira-kirane salat min tawilati sanging dawane salat. Wis tahap bulan den sunahaken ayat qiraat yen to maca sapa wong as-surat ing surat ala tartibil mushaf ing atase tertibe mushaf. Dadi maca ya sing disunahno iku urut dadi perkul ya qul a'udzu bil falaq. Sunah kaya karo maca sapa wong fi taniyati dalam rakaat kang kaping pindho surat ba'da suratil ula ing surat ba'da suratil awali ula ba'da suratil ula ing dalam surat kang kawitan. Jadi surate kudu urut tertib sesuai dengan mushaf iku sunate. Kalau khalifah mongko lamun nuleyani sapa wong hadza ing ikilah tertib jaza mongko wenang jenenge sunah. Masih diulang-ulang tetap oleh, tapi hukumnya sunnah tetap sah. Wa sunnatu ta sunnah antakuna yen tono masuratu surat ba'dal Fatihah ing dalam sawise maca Fatihah. Falo qara alamun maca sapa wong ha ing Fatihah qoblal ing surah. Qara maca sapa wong ha ing surah qoblal Fatihah ing dalam sadurunge Fatihah lam tuh sabu mongko araten sunah nolal kedue apa qiraatus surati la kedue wong apa qiraatus surati maca surah. Dene misale kok maca surat malah sadurunge Fatihah itu ora disunahno. Yang sesuai sunnah itu setelah Fatihah. Wa alam nabiyya sira annama dzakarna min istiqbalis surati. Saat temene ma keterangan Dakarna kan mundur sapa kita hu ing min istibabis surati saking kesuwanane maca surat wa utawi istiqbabus surati lil imami kanggo imam wal munfarid
ijen wal ma'mum walil ma'mum lan kanggo makmum fima ing dalem salat yusirru kang ngalokno sapa wong bihi kelawan ma sapa al imamu imam. Dadi nek alun ya imame maca alun. Surat itu lil imami wal munfaridi walil ma'mumi fi ma yusirru bi al imam. Dadi nek pas salate salat alon iku kabeh ya maca surat, maca imam, maca salat dhewe utawa mas ya dadi makmum iku ya tetep maca surat. Misalnya tadi pas salat zuhur, pas salat asar, makmum ya tetep maca Fatihah ya maca surat. Amma ma yajhar ana kalene utawi salat ya jaru kang den banterno bi kelawan ma apa imamu imam. Fala yazidu mengora nambahi sapa makmum fihi ing dalem surah alal Fatihah yang ada Fatihah. In sami alamun krungu sapa makmum qiraatal imami ing wacanane imam. Fa in lam yasmi alamun yen to krungu sapa makmum ha ing qiraah sami atau krungu sapa makmum hamhamata hamata ne samar hamhamata ing samar la yufahimu ora faham sapa makmum ing surah ustuhibat mongko den sunahaken la kudu makmum apa as-suratu maca surat alal asofi atase kaul kang luwih sahih bihaitsu sekirane layat la yusabbisu orang ganggu sapa apa-apa bacaan surat ala ghairi atase liyane makmum. Nah, maca surat hukumnya bagi makmum bagaimana? Ketika menjadi makmum, kalau pas waktu jahar, waktu sholat jahar, berarti sholat apa? Sholat maghrib, sholat isya, kali sholat subuh. Iku makmum gak usah maca surat kesuwane. Tapi kalau dekne krungune mok samar tok, terus gak sampai paham surat sing diwaca imam ustuhibbat lahu suratu, maka dia harus membaca surat. Misalnya dengan krungu imam pas imami lah kok wacanane walun sampean gak patek krungu, misalnya wedok nang mburi kono sampean gak krungu imame maca surat, disunah jenengan tetap maca surat. Tapi nek jenengan krungu sebagai makmum iku disunahkan tidak membaca, mendengarkan bacaannya imam. Qira'al imam, qira'atul imam, qira'atul makmum. Bacaane imam, bacaane. Nah, iku carane. Kadang ini ana sing gak ngerti ya. Nek takon di sekolah ini, nek imam maca surat apa ya makmum maca surat. Jadi nek pas imam maca surat, ya makmume gak maca surat. Sampeyan ngrungokno wacanane dan era krungu saking alune nek maca imam sampean kudu maca disunatno maca aja sampe ganggu pinggire kebantel sampean macane kali sawisu sampe ganggu ala kowe ini faslun utawi niku fasal as-sunatu utawi kesunahan antakuna yen tono wasuratu surah disubhi dalam salat subuh wa dhuhri lan salat zuhur min tawilil mufassiri saking surat kang dawa afil asri lan dalam surat asar wal isya'i lan surat isya au satu min ausatil mufassili iku saking tengah-tengahane surat. Jadi pertengahan nek surat subuh mek surat zuhur iku surat-surat sing dawa. Nah nek surat isya karo surat asar iku salat pertengahan surate. Afil maghrib lan salat maghrib min qasaril mufassiri saking salat-salat kang pendek. Fa ing kana lamun ana apa imam apa wong imaman iku dadi imam khaffafa mongko ngenteng
qiraatus surah. Illa kejaba ayya alama yang nomor annal ma'mumina saat temane pira-pira makmum yu'thiruna iku ngawarwi at-tatawila ing surat kang dawa. Jadi misalnya kok dadi imam iku sing apik ya ngentengno aja dawa-dawa kecuali makmume wis ngerti iki nek imam wis biasa maca dawa. Misale pas subuh maca surat Ar-Rahman. Nah iku nek biasa wis ngerti oke wae. Oke ada kesepakatan